Ini potongan. Ini potongan kah? Ngantuk kesitu kok. Lalen isine. Saya di servis apa mana? Lalen. Oke, singkirkan di set ya. Oke, bongkar. Bongkar kabeh sak isine. Sing di servis kelalen apa bae? Dibongkar mana? Iku nara salah finale ganti NJW nambien gak ngai duwe lah jumlahi pirok lalen karo tripre rusak juga kaya nara salah sebelah sih oke tangkat. Lurus. Bongkar samping, tutupe. Sayang power engine urung tak garap nembe dibongkar soale biyen kan saya bingung finale ganti apa nek salah itu. Karo iki urung dibayar. Ana dhewe kajine wis dadi suwe ora cukup-cukup. Pirang-pirang wulan. Tahun jare wong iki. Oke. Ke finale ATK NJW 21194. Sing spek e padha san kan berarti. 9493 Ciloro 3 4 5 6 7 8 tolong set. Jadi iki PCB R kapur atau biaya servis iki karo masang-masang ya. Oke, tak hitung nang WA. Nah, iki gak ada apa-apa nih. Kita resiki li tak tes. Oke, wis tak resiki, tak tes. Marani awan pe bos. Esok apa awan atau berjumatan iki ya pas. Are tak tutup men sampean weruh.